Oke, sing santan bakule pete yo. Mangga rombongan saking keluarga besar Sunter, Pakde Sunar, Budhe mangga. Budhe mangga, Budhe sekalian Budhe. Baik tak? Kayak teng mriku nika lho Budhe, mangga lho. Dalam. Bablas ke napa niki mengke Mas Sunar? Napa malah mangke? Aja cidra mung samene. Yes. Mung samene napa sing pundi? Iya. Tong gentak gentung iki jane rek. Pak Misno. Mande, Pakde Sunar ya Allah. Halo. Halo. Kok terus gayung lho halo Pakde. Janjane kowe Tanduki Mbak Suparmi, salam sehat selalu. Asik, Pak Misno pun medah dereng Pak. Iya, iya. Pakde, monggo. Angan, Pakde. Atur sembah nuwun, anu nyedai Budhe. Nyedai Budhe, asik. Emong sak pujanganku ke Monica seger buang ya juragan-juragan mie ayam saking Sunter matur sembah nuwun. Tresnanku. Ya, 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 ya.
apa meneh iki? Podang kune. Tak simen wis urung. Mau wis siji kok lagi. Lagi siji tapi mboten to, Pak. Ngelingono. Saya sume saya tambah yo suwo. Ojo cinta, wang citra bakal nemai tuwo. Podang kuning yo. Pak Yatno. Ibu, ibu, ibu. Ayo, Aki Kiplas 77, sugeng sonten Mas Aki Ki. Lukisan purnama Kinanti Sugeng Sonten. Kau harus liramu, ece.
Kinan minta lagu Sedasi Deman keluarga besar Pak Musim anje. Keluarga besar Sunter matur sembah nuwun Mas Sunar. Matur sembah nuwun. Ya Allah Mas Mister sing kentir matur sembah nuwun. Pakde jenengan ditinggal mawon. Nggih. Pun antum pamuji sedaya pinaringan sehat. Nggih, nuwun nggih Pak. Budhe matur sembah nuwun. Sehat selalu pokoknya matur sembah nuwun berkah barokah. Ya Allah, aku lu tadi gak penak lu. Lek rombongan Sunter ki mesti gur anu lu. Sejak kapan sih saya gak penak iki lah. Nek aku lek ketemu karo Sunter ki gak penak aku tenan. Lah biasa. Lah yo pakemu to, Mbak. Kok iso kepikiran apa iki bang apa kok sih? Mosok teko ngekeki tok lho ya piye terus bali. Lah iso. Kudu ki terus awake dhewe ki kan yo kepiye yo perasaane ngono lho jane. Wis genah ya wis balekno. Genah sayange karo awak. Wis balekno lho ya Allah. Neng opo sliramu teko? Bapak Muslim mau nyanyi sendiri. Maka
anakku tak gede, kowe tak duka ke. Gendon saking Pulau Gadung, mata sembah nuwun Bapak. Mas Gendon monggo saking Pulau Gadung, bubuk asmara, juragan ayam. Gaya Monica. Monggo Mas Gendon. Katur Pak Mandor, Pak Mukni. Bu Nengrum, Bu Yanti. Kak
kagem juragan ayam Pulau Gadung. Mas Gendong. Pak Mandor, Pak Muhni, ya, Bu Ningrum, Bu Yanti, sukses selalu. Saat durung salat asar aku mujeng ndutang wis maringi 100.000 lagune Kidung Wahyu Kolosebo. Oh, lah alololo ora? Ora. Iya karo alolo sayang. Mas Gendong, iki ra nganggo hae ngono to? Ora wayahe. Oke, okay, bablas teh gelang kalung siap. Napa meleh? Napa meleh, Pak? Napa, Pak De? Bapak seragenan. Oh. Eh? Mas Gendon? Petis manis. Napa, Mas? Napa, Pak De? Engge, mantep Mas Gendon lagune napa? Bubung Pulau Gadung nang sami nonton teng bale. Lagi nembe dok ane nonton iki teng bale. Yo apa wis manut. Yo nggih, bablaske lewung. Ya. Gelang kalung dadi saksi. Muga sliramu ra bakal nidrani. Ya yo. Besar Pulau Gadung Kampung Jati Mata Sebanun Pak Tugino, Pak Arto, Pak Narto, Om Hendi Bu Endang Kampung Jati Pulau Gadung Wong ayu ganti lagu
gendong kemana-mana. Mantuk. Mas Gendon matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun berkah barokah keluarga besar Kampung Jati Pulau Gadung salam semuanya. Salam kagem keluarga besar saking Pulau Gadung. Entek ke ya. Aku. Wis, lego kabeh. Lemes ya? Lego kabeh setoran ge entekno. Pak Di, lemes ya? Nanti Dedek pijitin ta. Dedek. Mas Gendon matur sembah nuwun. Mas Gendon ngatos-ngatos. Nggih. Bar niki wonten anus Kidung Wahyu kalau saya bawa mesti bayar lali aku. Sabda pandito ora tu. Mau ngeseliramu.